Wi, nih, nih tang ida. Ayo, ayo. Melak sih. Nih, nih gini mbak Kesi yuk, Stella yuk. Hmm? Tuku, tuku uyah karo telur ayo. Ayo. Yuk, ambil mak ayo. Nah, duitnya. Ayo. Kenapa? Ya, iya. Lapi ya nek ngono kena ya. Lapi. Nek gak iso. Lebih teh kena cok wi. Lah iki lho pemirsa, saiki ayam memake sijine mlangkring ning kene. Mone tak kurungi pemirsa. Mone dikurungi ning kene. Dan urung. Lah, abene iki langsung mencelat rene kerenjange. Tapi suarane pitike mok sitok. Sing siji tak goleki gak ono pemirsa. Dadi karek iki engko make karek nunggu besok. Besok nek ono mulah berarti yo aman karo bature. Nek gak ono mulah yo dipangan garangan. Mbok garangan no. Garangan sliro, mbok garangan sing kaya tupe. Pitik gak nek cok di. Weh. Tak goleki ke enak weh. Mang sekitar setengah lorongan. Setengah loro pemirsa, sekitar setengah 2. Abene gelek. Iya, abene lek mes yo. Ah, iki lho pemirsa tempur. Iki mung keenek kok tak goleki rene. Iki mek ape mek opo ngene iki. Lho iki lho pemirsa kleper. Pitik renek duri. Ya mene kok wis tangi. Ora nek suarane kok kleper iki. Mas gak insak, Mak. Ora lagi jam piro. Ayo. Cilik melok. Apa kucing? Bio iyo. Ki ape melok? Wis gak apa-apa. Nggo batur. Lu cika piring melok. Ngancani. Aja lo. Urung sahur dong. Alah, ora balik mulai. Ben dipek wong kucingnya. Lek oh. Hah? Oh, wis gede kok isek cilik ta wis. Hah? Aku golek garam karo telur, Lek. Garam entek. Golek uyah karo telur. Karo kilo duwi njaluk sosis.
Enggak, kamera mana guys? Kamera depan. Kamera depan mas. Terus Coba bisa. Ayo berusaha senang. Lihat kayak ini. Kau udah sama. ya bilang sih. Wes, dah dipangan. Ini piring kuwi lho. Kurang edak kok, Di. Sekarang itu masak kita. Iya lho. Kuwi gorene, kuwi lho. Lah, carane kayak kene ben ketok. Aja mbok delikno rono. Terus kemarin bisa berapa dia ini? Berapa? Karo Ah, jam. bening. Mana kucing? Lah. Ya. Ren. Nek kare tak kurung ini. Cok di. Kuwi cekak anggere gak gelem di lain wong ae. Duwi yo lucu ganti man wis sapa wis diwarai sapa mbok aneh. Wis diwarai sapa mbok aneh kok diparani ndi? Betul. Jam 3 lho ngene Mbak Isi. Parani dijupuk lurut dong lah. Lupa aku saya mana itu ya? Hah? Dua. Aku ngene ben iki nek dipek ben. Isik cilik. Ngono kan isik cilik. Dia mana sangawangan. Kayak banyak bangunan ini lah. Aku ki kesano. Terus sesen. Terus mbok pangan loro. Iya. Mbok anu kucing mbok pangan. Ya, kucing. Jepangan. Hah? Iya. Nah, ini udah pangan ini. Wes, Pedes. masak pedes. Orang. Kata Mas Anto. Gak apa-apa. Apa aku kan balung. Nah ya. Cika, diam. Turun. Rene. Cika. Rene. Ini semua hak juga saya. Lagi mang. Kok kayak kena. Kalau mbok pangan lho kok mbok kayak kena dhewe. Pakai. Aku wis nemu. Cika kowe kok wis bar. Kowe gak dikai iki lho, kowe iki lho yo. Apa sih kuwi iki sakno nek ngopeni kawet gini. Diam.
Jane iki kon meneng iki meneng ae iki. Tapi kok senengane munggah-munggah iki lho. Munggah-munggah. Wah, ini mana fokus mana? Fokus mana? Coba fokus kucing. Iya, sini gua. Enggak beko. Oh. Coba tak kan. Agak nanti pemirsa, kok dikasih janjian itu. Oh, coba. Pak seneng. Sering TP gak rawa pemirsa yo. Lama kali. Halo. Burung tahu burung. Burung. Bisa. Kita kan kita bisa jadi. Jadi. Apa ini? Dah ayo tahu. Woi, penasaran aja, gue penasaran nanti dari tangan yatim model ini. Mana gitu untuk terus model ini kena apa dah salah ngomong. Belum. Udah, ya masih di goreng nah, tinggal kukusan. Masih goreng, masih. Betul lah. Ya, ada kita dulu. Enggak ada kita kan. Coba orang ngomong kok ini gimana? Mah aku kayak ini. Kalau sama dikit kucing gue. Kan wis dah, kamu minta mana? Fokus mana? Wis kira sabuk sih udah kucing. Oh, kayak ngono. Itu sudah sampai tangannya. Jadi kau terakhir kuman kali buku tuang anak aku mau kayak ini noro, penting sih mana? Yang kayak mana orang yang mana? Ada nggak foto? Nggak foto. Ini terus sudah apa nih? Ini kan, aku bilang apa deh? Yo, apa? Aku di ya, ini di rumah. Lo kasih kita ada, tapi itu kok. Silakan. Tak ada di rumah itu. Rumah itu bisa soalnya. Kalau sih kayak MS, gimana kita sampai dalam dia itu? Orang itu di sini. Aku tidak ketat. Kalau jangan mana? Ika. Hei, nenek. Ketat kan? Untuk pilih juga aku apa lagi? Yung parami na mo. Wala. Sabi lang. Melok nangis. Temen awak melok nangis tenang iki. Ayo mulai jatah kaya ngono po. Wah, mae mulai sik ngantri kapan. Iya. Muter-muter ya Mas yo. Kurang kebeda. Atek gerimis wis ora diitung ngantri kepiro pokoke sak tuwa. Wis dadi tutup. Wes, gak tambah. Sudah tutup ya? Ya wes pemirsa, cukup sampe naik videone mae baturi anak-anak poso buka sahur pemirsa. Jadi nenek salah ngomong tinggal aku perbuatan keluargane Malgini family minta maaf yang sebesar-besarnya. Buat pemirsa nih Mae kabeh, terima kasih yang sudah mendukung mensupport Mae sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezeki yang ngalir kok banyak kali. Aku kok banyak sekali. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Oke.